Oktaviani kuwi Oktober, heeh. Novi mesti November, heeh. Desi mesti Desember, heeh. Wagina kuwi mesti Wage. Aku tadi tekan pasaran barang ora. Wis entek tekan Desember kok tekan pasaran barang. Aku sengit e, soalé wong saiki iki ra gelem kok njenengke anake manut karo dina kelahirane karo pasarane ya ora gelem. Heeh. Jan keparat tenan kok. Heeh. Biyen lho, wong jeneng lahir Procot ngono iki nek lahire Kliwon, ha iya ku langsung jenenge Kliwon karo bapakne ora isin. Anake jenenge Kliwon Jawa, Jawa gleleng. Iya. Lahire apa jenenge? Kemis. Dijenengi Parebo. Pamane. Oh. Matur sembah nuwun. Wancinipun sampun ngancik Petruk sowan ngersanipun para pepundhen, para lenggah, para sutresna budaya. Utamanipun ingkang sami lenggah wonten ing Kabupaten Demak. Dalu menika adicara pelantikan pengurus inggih menika Persatuan Pedalangan Indonesia Kabupaten Demak periode kepengurusan tahun 2019 ngantos 2024. Mboten wonten atur ingkang pantes kula aturaken kejawi amung ucapan selamat bekerja, selamat menjadi pengurus Pepadi 2019 sampai 2024. Mugi-mugi tansah pinaringan kiat lahir batosipun mergi jagi dhateng kelestarian budaya, jagi dhateng utawi nguri-uri dhateng budaya menika mboten gampil. Kedah wantun nuwun sewu paning ya tombok menika sampun dintanipun. Menika sampun biasa. Mergi kula nuwun pangapunten menawi mboten ngaten budaya menika mboten badhe gesang. Menawi mboten wonten persatuan ingkang kempalanipun para peduli dhateng budaya menika mboten badhe saged gesang. Menawi boten kula lan panjenengan ingkang tansah nguri-uri kabudayan sinten malih mangke menawi budaya menika dipun klaim dhateng negari sanes kula lan panjenengan ingkang notabene boten kersa peduli nembe bengok-bengok nembe surak-surak mergi boten trimah menawi seni menika dipun klaim dhateng negari sanes ewadene menawi kula lan panjenengan boten kersa ngupakara la inggih sampun badhe kados pundi malih budaya menika badhe mekar. Sedaya wonten pundak kula lan panjenengan supados samangke saged melestarikan budaya menika. Matur sembah nuwun Bapak Ketua Padi Demak sampun paring kalodhangan dhateng Petruk mboten kanyono-nyono rawuh wonten ing sudung kula. Paring dawuh supados kula sowan wonten ing mriki. Ewadene wonten lepat anggen kula ngayahi sedalu kula wau. Kula nyuwun pangapunten sakalangkung kathah. Mbok menawi wonten saenipun menika nembe kepeneran kemawon menawi kula pitados kathah kalepatanipun. Wah, matur suwun. Papane ya wah, endahe jamak-jamak. Kayu kok kaya ngene lho, Jen. Luar biasa jebul sareng kula tangletaken panci menika papan ugi papan selbut papan budaya tegesipun menika wonten ingkang tetilar menika papan sejarah. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Petruk dipun paringaken nyobi wonten ing pendhapi menika. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Ning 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 nong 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 nong. Streaming tasih berjalan
dipun pirsani dening para pundhen sutresna budaya seluruh dunia sedaya sami mirsani lumantar streaming kula inggih menika channel Dalang Sena. Menawi para lenggah badhe kepareng midhanget utawi mirsani pendak-pendak saben dalu Petruk sowan secara live menika lumantar channel Dalang Sena. Monggo dipun subscribe. Dipun nunul lajeng dipun nunul bunyi loncengipun mangke nawi wonten pementasan streaming secara langsung mangke badhe panjenengan badhe nampi notifikasi. Edan ae. Ora kaya bengi iki omong aku jan pas. Biasane sok klera-kleru. Matur sembah nuwun. Ning nong nembang sing kepenak mumpung tabuh kalih. Nah, alhamdulillah sesuk iso ketemu karo bojone, sesuk iso ketemu karo anake. Sesuk bali nang omahe dhewe-dhewe mergi anggenipun Metruk tasih tlatah wonten Ngayogyakarta. Bincang dalu ingkang kepareng badhe streaming ugi streaming langsung saking alun-alun Pemda Wonosari Gunung Kidul ulang tahun Bank BPD Ngayogyakarta papanipun wonten ing alun-alun Gunung Kidul, alun-alun Pemda Gunung Kidul. Badhe dipun siaraken langsung lumantar streaming. Ning nong mbok yo mesem rangut pedae apa mbok yo guyu sesane pedae apa anakmu tetep ing janji aja ewo aja nang suwo yen aku tansih lain janji paguyuban kanca-kanca kesenian karawitan warga laras. Wah, luar biasa. Bengi iki entuk hawa rada panas. Mau bengi entuk hawa ademe ra jamak-jamak. Wonten ing Kali Angkrik Magelang dusune Prampelan jebul dusun paling dhuwur dhewe nang Gunung Sumbing. Waduh. Ngantos pinten derajat. Akeh penabuhku sing wis ora iso ketulung. Maksudnya turune le turu ya ora iso ketulung wis. Nabuh nganti tungdang tang to teng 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 tok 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 tok. Dadi saka gaman saka kenong iki saka pencune maune pener tungdang tak to nggon benduki pas engko bareng suwe-suwe saya medun teng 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 terus dadi ning nggon rancakan trek trek trek. Ngono nek ditoleh kancane terus gane golek irek. Ya wis saking ademe mongko ya ngantuk tenan. Sore diguyur hujan. Wah, mewahi gagal. Bengi iki papane ning pendopo. Ya kala mangsa entuk papan apik, kala mangsa entuk papan sing kurang prayoga. Ning jiwa seni menika kedah
tetep ruket datang kewajibanipun papanaken papan menapa kemawon dalam keadaan apapun dalam suhu berapapun tetap siap sedia menika profesionalisme panjenengan latih silat Jawa dadi dijak rada modern sithik wis angel ya enten napa-napa ngundang Kang Garing karo Bagong neno weo mangga kula nyuwun swantenipun ibu ingkang mbak ingkang nomor kali saking mriki kok kaya Katno to rupane mangga mbak ya sura ore weo totong tang tok rumangsaku nek ngantuk kok do gayane iki alasane werna-werna ana sing lagi makpet mripate merem dilokke ayo no liliben aku liliben kok 2 jam aneh-aneh wae wong dhuwur wae tendone putih kok keliliben ya wis werna-werna wis apa-apa areng ya abot tenan melek abot tenan nganti kanca-kanca kula menika dipun westani manusia super dijedi ning Kawah Candra di muka bayangan nuwun sewu mboten kula kok matur goro mboten wiwit awal Agustus nganti dumugi November dari setelah lebaran nek mboten klentu menika sesasi menika kadang kula ming prai pindho prai ping 3 kadang kula ana sing kebak ana sing prai ngantos sak menika iki ora ganti mlabu kula ya niki kadang kula wonten sing paring dawuh Pak Petruk menika gadah grup pinten kok kekuatane tabuhane sing jajir niki mung do golek alem kok mung do golek alem nek jane upama ditakoni nu awake remuk tenan ning gandeng penonton ki do ngematke terus supaya ketok perkasa ning kok anggere bubare sok kae waduh iki nek ora tambahi rekoso iki nek ora tambahi nggo pijet rekoso iki mangga Mbak ya surah ya kendanging tatang ngono. Piye. Ayo ampuh tenan kok kanca-kanca. Ning kok tan kok capa. Anggere bar nabuh nang mburi kelir. Iya. Napa masuk angin aku? Ya mula ora sok seru-seru. Iya kabeh iki mendukung karo kowe kok. Lah iya betul. Lah iya. Ayo pancen kaya ngono iki ya terus. Heeh. Gong kowe ora ucul klambi bligung meng nganggo training tok. Sumuk ya, Tru? Sumuk. Iya. Mau bengi awane adem saiki awane sumuk. Keringetku jane iso pol-polan tenan le metu iki. Heeh. Iso seger awake rasane. Ha iya. Tenan iso abut matane. Ha iya. Aming perkara ngantuke kok domongke ora. Iki acara apa, Tru? Pelantikan pepunden-pepunden pengurus Pepadi. Pepadi? Heeh, Pepadi apa? Persatuan Pedalangan Indonesia. Kuwi sak Indonesia ning kabeh.
Wah, ngono ta? Heeh. Diasuh utawa diketuai umum dening ketua umum Pepadi Pusat sing lengganing Jakarta ya sing kantore ning gedung pewayangan Taman Mini nalika bapakku Bapak Haji Kondang Sutrisno. Wah iya lah cabang-cabange eneng akeh. Klebu bengi iki ya kuwi pelantikan Pepadi, pengurus Pepadi periode 2019 nganti 2024 mapan ning Kabupaten Demak. Wah, Demak iki ana Pepadi, ana. Ora mung Demak rek. Sumatera kono ya ana Pepadi, Aceh kowe ana Pepadi. Irian Jaya kaya ana Pepadi. Jarine Irian Jaya kono ora ketang dalange ming siji ning tetep diteke Pepadi. Oh. Ngerti, Gong? Paham, cah cerdas e. Ya. Pepadi ki apa? Ha, kowe Pepadi ki nek diliwet dadi sego. Kuwi udu padi sing tukul, kuwi udu Pepadi ki Persatuan Pedalangan Indonesia. Kabeh kono singkatane dhewe-dhewe. Oh. Korpri ya. Singkatane apa, Gong? Korpri. Heeh. Aduh aku lali ya, Truk. Biyen aku hafal. Korps Pegawai Negeri. Weh. STNK setengah tua ning kepenak. Lho, setengah tua ning kepenak ora. Konjur guyu dhewe. Kaya bahan kuno e. Ndak bisa dibedhek tak geguyu dhewe. Surat tanda naik kendaraan. Ah. Jadi wong di bojo ya kudu duwe STNK ya. Ya ora. Oh ya kendaraane, ya ora nih rasa nganggo STNK ora ana cegatan kok. Hah? Ora ana cegatan. Nek nyile, ora iso. Nyile-nyile dengkulmu mlocot ora. Kanggo nyile-nyile. Amontor entuk nyile kok. Ah iya, ning nek ku ya ora entuk. Ah, plotot matamu ora. Wong kok omongane sak penake dhewe ra. SIM apa, Gong? Surat izin mengemudi. Pinter. Ayo nek kudu singkatan-singkatan kudu ngerti. KUD. Kut. Lah ya KUD kepanjangane apa? Kepanjangane KUD? Heeh. KUD. Itu banget tulisan kuwi. Maksudnya kaya STNK mau lho. STNK ki apa? SIM apa? KUD kuwi apa? Sing gampang-gampang wae lah, Truk. Ya. KUD iku ono banget tulisan. Puskesmas, Pusat Kesehatan Masyarakat. Pinter. Aku seneng nek duwe adi cerdas ki pinter kuwi seneng. KUA, Kantor Urusan Agama. Kuwi nggone wong ijab. Ayo. Nek apa jenenge iki? RS rumah sakit. RM rumah makan. Yo saiki yo. Nanti rumah makan to? Ora kowe mung tak bedheki kok yo saiki yo ora. Dan kowe iki marahi wetenge ting krujuk e. Ame ngomong ke rumah makane kok makru. Saking dene. Kuwi weteng po cangkem. Ayo sak karepku kaya. Iya. Ya mung nderek ndedonga ngersane Gusti Truk pengurus Pepadi Kabupaten Demak. Muga-muga tansah pinaringan kuat lahir lan batine. Mergo iki dalam misi mengembangkan budaya dan melestarikan budaya tanpa ada kucuran dana dari manapun, harus berusaha dengan sendirinya mencari dana untuk melestarikan budaya utamanya wayang kulit. Wah, pinter. Ngono kuwi sing tak arepke. Kowe nek omong ya ngene jelas lho. Sebab dari sisi iki lho sisi kuwi sisi umbel. Dari sisi apa kok dari sisi cret ora? Dari sisi apa jenenge kebaikan. Pepadi kuwi luar biasa, Truk. Ah iya. Aku wis tau ngrasake dadi anggota Pepadi sore. Ya pancen bener. Awak dhewe tirimbalan meneh supaya ngaturake suka-suka parisuka. Saiso-iso ya, Truk. Ya iya. Rasa meksa. Heeh. Sindene ana pira, Truk? 8. Waduh, akeh tenan. Nganti nggone ora cukup
Mbok kene jajar aku kene ora iso. Kowe iki senengane kok njur ngaluk. Arep jejer kowe sinden kok jejer dalang. Iki cukup ngomong telu. Wah. Samping siji ngarep siji. Wah, lek kumayang mempeng terus. Heeh. Keprake suarane mesti keprak kok citotak. Cempolane loro. Ah iya. Ya, 8. Sapa wae, Mbak Prastiwi. Heeh, sing lagi wae mentas sehat saka gerah vertigo. Wow. Pirang-pirang dina ora mangkati bono lara vertigo. Sinden sing pojok dhewe kae. Oh. Wis rada parah mergo ndelok TV-ne kuwalik. Delok montor jane bane ning dhuwur. Wah iya. Ya ndur tok kon leren se periksa ning rumah sakit. Ha iya. Saiki wis mari. Heeh. Saiki mau tak takoni piye yo wis waras to? Wis. Delok montor piye? Ya wis biasa bane nang ngisor. Aja ndasmu sing diwalik aku. Ora gelem. Ayo kurang ajar karo wong tuwa kok ndas-daske ora. Heeh. Nomor loro sapa, Tru? Mbak Anik Blorong. Anik Blorong? Heeh. Nomor 3 Mbak Ayu Purwalestari. Heeh. Nomor 4 mungsuhku. Mungsuhku ngelong-ngelongi ditku terus kae. Ya ora apa-apa nek ra ya. Nyatane ya bocah ya ngabekti karo kowe. Ngabekti sok sungkem. Oh. Mbak Tatin Lestari Handayani sadurunge dadi sinden biyen penari angguk. Oh, ada. Hari mana nanane ding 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 terus ngau kacamata terus Kang Slupan terus mangan kembang. Heeh. Angguk ngono kaya jatilane wedok kabeh. Dari mana datangnya jin dung saiki angguk ya wis modern, wis nganggo keyboard. Oh, lagune wis pamer bojo. Weh. Wis anggoke wis modern saiki. Ding ding wah, aku bar nanggap lho, Tru. Ha iya. Jos. Aku arep nanggap meneh aku. Oh iya. Sesuk nek prei. Ora apa-apa, bolot kowe joget tok. Ha iya. Bar joget terus ning pojokan kali kae meneng wae. Nyapeh jarine. Ha iya. Nyapeh. Ya Mbak Tatin, jejere kuwi. Sapa asmane Mbak? Sapa ki jenenge? Ha iki aku sing urung tepung e. Iya. Kula Yuli. Sinten? Yuli. Yuli. Nggih. Lahire mesti Juli sampe. Nggih. Nggih, tanggal pinten? Mboten entuk nggih niku rahasia. Ora entuk takon tanggale mergo medeni. Heeh. Yuli, lahire Juli. Ya. Ana sing jenenge wong wedok jenenge Juniati, lahire genah Juni. Oh. Nek Januariah. Kuwi lahire Januari. Heeh. Febrianti kuwi cetha Februari terus. Oh iya, kabeh iki manut karo wulane. Heeh. Nek Marta kuwi genah Maret. Nek Meina Sarasati kuwi genah Mei. Oh iya. Kuwi ana tenan ki Meina Sarasati kuwi. Terus nek Juniati wis Juli, Agustina kuwi Agustus. Ya Septembriem ora ana. Kuwi sampean wong elek kok. Ha iya ning ora Septembriem. Septembriem kuwi September. Oktaviani kuwi Oktober. Heeh. Novi kuwi mesti November. Heeh. Desi mesti Desember. Heeh. Wagina kuwi mesti Wage. Aku tadi tekan pasaran barang ora. Wis entek tekan Desember kok tekan pasaran barang. Aku sengit soalnya wong saiki iki ra gelem kok njenengke anake manut karo dina kelahirane karo pasarane ya ra gelem. Jan keparatan ana. Mbiyen lho wong jeneng lahir Procot ngono iki nek lahire Kliwon, ha ya ku langsung jenenge Kliwon karo bapakne ora isin. Anake jenenge Kliwon Jawa gleleng. Iya. Lahire apa jenenge? Kemis. Dijenengi Pak Rebo, pamane. Ha kuwi rak lagune Mas Mantos.
Ameng arep golek dalan tekan kono iki kok ndalak werna-werna gong. Karang kudu rambatane. Heeh. Nek ora rambatan ya tiba tenan api cah. Ha iya. Heeh. Ya karo sijine kuwi Mbak Tika. Ya. Mbak Tika kuwi laire dina Kamis. Heeh. Laire ora ngerti aku, sing ngisor kae si karo Elisa. Ya. Pamundutan sore mau sing urung diaturake isih akeh, Gong. Apa? Heeh. Diwaca terus? Ya. Ana titipan anu Dandang kula titip anak putu mau. Dandang kula kok medeni. Ha iya. Medeni piye? Titip anak putu kuwi? Heeh. Sing nyanyi arep nendi kuwi? Ha iya. Kok anake dititipke putune dititipke? Ha ya mbok ya. Nyuwun podang kuning wis diaturake, gubuk asmara wis. Ya, terus liyane iki sing angel iki ngunduh nandur ngunduh salak iki karyane Pak Anom Muga iki sing apa jenenge sing kae to? Sing nundur ngunduh salak lho. Piye? Ora tau ngunduh salak ya. Nek kentose tau mesti ya. Sing piye, Gong? Alah aku iki tau kelingan ning lali. Sing kaya terus ayo rena wengi ayo nge sing modele ngono ki lho. Ngidul ngetan ayo tahun baru ayo rujadekan ayo kan gandulke ayo yo demak godikan ayo. Aja tak teruske terus Bagong nek ngene iki lambene kotor. Heeh. Aku mengandani areng. Ya iya. Yo diaturake apa sing keparengan nyekar ki ana susulan. Heeh. Kowe sing nembang kireng Wahyu Kalaseba. Oh. Saking Iwan Marmer Demak Mbah Gita Reja Budaya. Oh. Mbah Gita ki ndek ketoprak kowe. Lho ora. Jenenge Reja Budaya. Kuwi asmane Mbah Gita Reja Budaya. Wilujeng dalu matur sembah nuwun Kalaseba ayo ditumpake kereta Jawa. Udu kuwi ya. Kok ngawur banget to? Kuwi udu Wahyu Kalaseba, bar entuk wahyu terus tumpake kereta Jawa. Tapuk mutar. Angel kuwi lagune nganggo kimi, keyboard kimi. Keyboard e. Ya engko diatna matur sembah nuwun, Pak. Ya pamundutan meneh iki. Wilujeng dalu Pak Dalang kanthi wilujeng slamet saking Pak Harto nyuwun tamba sayah gelang alit bawa dadi-ati Mbak Ayu langsung dicaosi terus ya sing nyekar lho manyuwunan Mbak Ayu ya bawa dadi-ati ya yo pentas neng jaban rangka ya kudu serius kalau sing tenan terus kekaremu Mbak Ayu langsung berdiri ke belakang, mau ke muka. Ayo langsung. Gegarane wong krami. Heeh. Aku dadi kelingan ana sinden tuwa ngeyel. Ngeyel sinden tuwa piye? Dikon nyuwun langgam setya tuhu. Monggo Bu, wis tak omongi. Pamintaku malah wangsulan wis ngerti. Padake wong bodho. Aku wedi to kalah tuwa. Aku pamintaku wis ngerti. Padake wong bodho. Monggo dados gegarane lah. Salah tenan. Sapa? Mbok dene sing ngrebab. Asinden kok omben-ombenane AO. Mendem ayo. Ana sinden jaman biyen ana sing udut barang lho, Tru. Ha iya. Nggo nglonggorke swara kuwi udute lintingan kae sutbul. Lho Mas Ganes wijarane sutbul. Jajare nganti ki. Heeh. Mangga Mbak Ayu. Dandang kula banjet. Niki siasa napa? Ah ya ora apa-apa, dandang kula banjet ya dadi ati ya dadi kok ora sing penting pelok barang. Nggih.
Yogyanira Hah? Ngapa Etin? Kowe ngapa omong ngapa? Rasa tok tutup-tutupi to. Bilang aja kalau kamu cinta. Gayamu kok kowe jamu. Apa sih? Omong kok ra cetha ming. Aku ya dadi kaya melu. Ya. Embo Dadi ati. kang para Juni jurit. Gloyuk lek nggugah Pak Tristianto berhasil. Heeh. Sudah ditransfer 2 juta. Oh iya. Mbak Ayu nyekar bajing loncat. Karo Mbak Elisa nyekar apa iki? Sik tak tilane. Ya. Oh. Mbak Elisa nyekar lho. Mbak Elisa nyekar. Mbak Ayu bajing loncat. Oh iya karang yo tulisane cilik-cilik, heeh. Engko terus dua Mbak Ika Elisa nyekar Caping Gunung, mau wis diaturake Caping Gunung. Liyane Caping Gunung. Ya wis, terserah lah asal capingan. Oh iya, wis. bagi 2 niku. Bagi 2. Oh, kula sak yuta. Weh iki nek ra digenahke tekor aku. Lah jenengan Ki lho isi ana tulisane ki lho. Oh, Elisa 500, Wayu 500. Gitu. Pak Bagong 1 juta. kok akeh. Ayo akeh ya mangsane. Aku kan piro 100. Amah. Lamun bisa Lho pengrawite do protes sing nabuhi pira? Sing nabuhi pira? Ah, nek aku ya mung tak nengke wae, tabuhi karepmu ora karepmu. sami anulada Do ing ngene cari dueng nguni cari tane Edian transferan meneh tro. Walah elok kowe kok masuk terus. Heeh iki dan wah sudah saya transfer. Mbak Tatin, wo kok nominale ora ditulis iki? Oh iya. Kalih bonus. Oh, Tatin entuk bonus. Apa? Hinep di Polsek 2 hari. Apokmu kapan? Ternyata kewan-kewan iki do kewan. Aku muni ngono mau mataku disamber kewane. Ora trima. Ya ora apa. Sasra bahu ing maes pati yo pati
mbok ring tunen niku sing biasa mawon lho, Pak. Ha piye? Ngapa? Ngeten lho ya wedi ta kula. Alah ora mung ngono. Wong kowe nek guyu ya ngono kuwi kok. Nggih mboten nggih apik kula. Kowe iki nek guyu nek bengi malah jam 1 kae metu saka omah jedul terus. Nika nggugah bojo kula. Oh. Nek ora tangi terus dicathek. Aran patih su wanda lalabuhan wah jias nipun asem tenan kok kang kinalung tripra kaya purune kang den tepi pripun Pak ajeng nyawer napa Pak nuhani trahu tama ya tibake iki panuwunan dadi ati ya monggo Mbak Ayu ya monggo
mangga, yo. Hati-hati ya wis diaturake ya rek saka Mbak Ayu iki mau pamundutan sing diliwatake saka mburi kelir ya panjenengane Pak Harto ya Pak Harto nyuwun tombo sayah hati-hati ya ayo dibacutke to ya ngesahke rek ngesahke apa lho ngesahke transferan ki mau. Oh berarti Elisa ya Elisa diaturi jemeneng mangga neng gandeng pamundutane mau caping gunung saka Pak Tristianto saka Karangdawa Klaten ya mula iki dijoli ya ora apa-apa Pak Tristianto mesti trima ya sa nggih kala wingi niku nggih WA kula kan nyuwune niku Sri Uning tapi ngirimnya itu Caping Gunung, dadi ini diganti Sri Uning mawon nggih, Pak. Nah, ora apa-apa, Sri Uning ora masalah. Le WA kowe wis ketwinggi Sri Uning, le wayangan lagi saiki. Ya. Ya ora apa-apa ora. Wingi ya ngirimi kok ya, heeh. Mangga Sri Uning diaturake. Ya. Karyane pepundhenku saka Blitar. Ki Sukron Suwanda. Ya. Mangga. Putri Kangsu Listyeng Warni Neno Sri Huning Mastika Neno putra Kanjeng Sira lawe lelo tak prangkung pacena bebelo wirat moyo tan wurung Sri Uning gundul gugur dadi mustikane Tuban ya nano utuh kok Sri Uning kok esuk awan golek Sri Uning ra ketemu-temu Sri Uning ya mangga Sri Uning Mustika Tuban lapun tresno lan sabaya marang Raden Wiraya
Matur suwun, Mbak. Ya, nglunasi ya. Mbak Elisa Sriuning. Heeh. Mustika Tuban saka Pak Tristianto. Ya, pancen bener. Ayo Gentiar iki nek ora tok oyak wektune iki wektune banter banget le mlayu Gong. Balapane. Ayo. Wis meh jam 3 kurang seprapat. Nek nganti kebablasen malah lakone ora kecekel. Engko dilaporke polisi wae lakone itu lho. Ben ngopo? Ben kecekel. Dilaporke polisi wong lakon kok dilaporke polisi ora. Ajare ora kecekel. Ya laporke polisi ciri-cirine piye sik lakon ki mau? Engko cekel polisi wis kapok. Ya dibacutke. Kepareng ngaturke sapa? Iki ya Mbak Isik, Mbak Tika. Ya iki sing mepet awake dhewe iki. Heeh. Ya Mbak. Idepmu iki ukurane XL. Heeh. Idep kok ukurane XL. Kok masakku ket mau tak matke anggere kedhep kok kaya apik banget mak ceplik. Aku nek kena angin ra iso. Heeh. Iki mendet sapu teng omah nika lho tak sambung. Pripun? Mendet sapu sing teng omah sing sok diganyam. Oh, ayo idep kok saka sapu. Ayo. Mbok nek nggon aku pirang-pirang nek ming rambut we. Milih sing kriting aman. Biasa, ayo. Men ngaturke apa tetembangan kanggo apa jenenge nutup swasana gara-gara. Ya, Mbak, ngaturke apa? Ya. Ora ngarani Gong. Ora. Ndak bingung kok nek aku ngarani. Aku nek ngarani gendhing ki angel-angel. Ya. Ingkang gumiak napa ingkang alus niku? Kang gumiak. Heeh. Sing alus wis ora. Iya, yaene kok alus-alusan. Sing gumiak ya ngaturke apa? Diaturi tembang kangen kemawon. Diaturi tembang kangen. Ya, tembang kangen. Dibawani, Mbak. Ya, Ki Piyai saka Bedana. Oh, Ambarawa. Kutha sing paling tuwa ngendi? Mbah Rawa. Mbok wis, Kang. Apa? Ya jajal-jajal terus. Pripun? Mboten napa-napa. Ya dibawani sik. Mangga. Wah jan. Kangenku tanpa upama Lho, kok bawane iki? Engko iki tibane 7 sasi suwene kangen to? gonku ngetengi. Ngenteni. Ya wis ora masalah. Yuk. Mong sliramu kang dadi talanging ati Wes suwe awas lawas wis lawas. anggonaku nunggu Wis suwe nggone ngenteni nunggu. Heeh. Terus nanging hamong ngledok lho iki cakepan apa kok ana ngleletong barang. Ngleledok apa kupingmu nek mbok diresiki Kong. Arep tak tanduri. Oh ya wis. tanduri napa? Kuping kok arep ditanduri. Tanduri baku. Atene mekrok. Jenengan lak seneng sing mekrok to. Ora cari gara-gara lho Iki wis wancine gara-gara kok cari gara-gara. Kalau wingi sias kalih ibuke niku Sendi? anu kondur saking nika tarakan to. Ah piye?
Bu nyong arak ngoten sias napa mboten? Ora sida. Aku bali bojoku wis lunga edianan. Ki pasange tak tendang. Wo, malah dijiku tatu. Aku ki pasange kok ditendang apa ora ana kronjote. Oh, iki pasange itu kowe bekas kok, Truk. Ora ya wong ra mampu kok. Ya wis lah apa-apa. Lingono rikala dina kepungkur Ngelingono dina kepungkur. Sliramu nate ngandika. Napa? Tak kira nek sliramu nate ngentut ngendika. Aku lino nek niku. Tresna lair terusing. Tresna lahir terusing. Apa iki manjen kon? Tembang kangen. Monggo diaturake ya. Gedrek.
Apa ane anggere nggih matur sembah nuwun nggih Pati Kang nggih. Sami-sami. Nggih. Suasana iki anggere gumyak iki sinden melu joget kabeh to. Ayo. Ae ayo ya tangane ae. Sing arep merem tatin. Anggere noleh rono. Ae. Ngene iki mana. Ayo wong jenenge ora kuat kok. Nek pancen sirahe wis ora kuat ki disendekke. Ayo. Ayo wis ben. Wong iki dhewe-dhewe kok ya senengane ora. Sing akondo. Hu ngono sapa? Sing akondo dung jos ngono sapa? Andane wong gerangan kok nembang ki ra ana to. Gareng ki wis tumur 50 munggah. Nembang ya Ulur Kambang, Kutut Manggung, Sintom Parisana. Apa, Pak? Sintom Parisana. Sinom Parijata. Ah, kuwi mau. Ha kok gegak. Kowe iki ya wis wong gerang. Nembang sing apik iso to? Aku tetek. Hae gundulmu atos. Ngapunten, Pak. Iki tunggal dene. Hae. Malah kaya dikon. Gereja mencok tanggul angger dujo mesti kaul. Tembok dengan celone muni kapok njaluk meneh. Sapa ngece iki? Sapa sing ngece iki, Mas? Udu aku, Petro, ngawur, Bagong. Udu ndek, Pak. Udu aku yakin sumpah, Pak. Aku ngabekti karo Bapak. Aku sayang karo Bapak. Aku ora mungkin ngece karo Bapak. Sing sok ngece matane plerak-plerak gareng. Mataku pancen kira. Plerak-plerak wong telu do uncal-uncalan. Gereja mencok tanggul angger dujo mesti kaul. Tembak ning sapa iki mau? Petro, Bagong, gareng wong telu. Kandan-kandanane nembang ki sik apik. Enak apa wong urip ning alam donya. Sae dadose dua lolo wis kangelan dipaitu yo la yo mir. Sapa Munimir mau sing? Munimir mau sapa? Buat. Udu aku ya, Pak. Petro. Sapa? Udu aku. Bagong. Sapa? Udu aku, Pak. Sapa? Semar. Lah wong papat. Modar ora we. Silas disembah anak bojo dikamplengi. Bagong karo bapakne kok wani man. Semangkean ora. Ayo rene yo. Rene yo, gigit tugel gulumu. War digigit tugel gulumu ora. Ayo. Damai. Damai. Ah ngono, kene ya jiri. Ora. Senengane. Ra trimo. Antem sisan. Gereja mencok tanggul angger tujuh mesti kaul. Tembok dengan jalan menika pun jalan mana. Agene seneng. Wong ngono kok njajal aku tak sing muni gereja mencok tanggul kok gano tembok teng telone karo joget penak banget, Pak. Asli penak banget. Apa iya? Yo ya dan prakteke ya.
Gereja menco tanggul angger duja mesti kaul. Ayo kowe gek goyang. Piye ngono piye? Tembok ting celuneh, ting celuneh. Karo joget muni kapok njaluk meneh. Heeh, guys. Ayo. Tembok ting celuneh muni kapok njaluk meneh. Tembok ting celuneh muni kapok njaluk meneh. Penak to? Wah. Semar. Wah. Wah pancen kowe anak sing tenan. Iso gawe bombonge wong tuwa. Iso gawe bungae wong tuwa. Tiba padha-padha. Wah. Konjur dilumake ora. Damar mancung cinopet. Oh, bagong ora. Sing ngolo dibuang. Sing becik digolek. Ayo sowan ning negara Pring Cendani. Urataya kowe. Kuwi nggone sapa ya, Mir? Pring Cendani nggone sapa ya? Kowe nek omong nganggo aturan kowe. Kapok ya. Pring Gondani. Nah. Ngawur ora. Mangsane kowe iki nek karo anak kudu manut. Bangun miturut. Ayo kualik, Gong, wis. Ayo ndak dukani Ndara. Ndara sapa sebutke? Ndara sapa? Ndara Kresna. Ndara Kresna kok nang Pringgodani. Tapoke Ndara Garun Kasa. Wah. Bengi iki Semar wedi tenan karo Bagong. Ayo guys, kono dhisik. Ayo. Ndatakno ana ngopo? Kecuwes engko. Ya, Trak ya. Ya. Wis tentrem. Ya. Sangu gending apa, Kang? Manut sing kepenak wae. Yo. Janeng yaning talaka kati langit mambang pantepasulan upamaneka lintang tulya usumayana sumawur
jagat langening kalanggihan aglar pandhan muncar non lir kekonang surem sorotetan padang jagat wasisaning Ubathara wayah jagat Werkudara Majapati kakekku apa rambatan wis cumawis piranganing para nalindra ing nampa sedahan supaya anang resteni marang putuku si Gatotkaca nggone bakal jemenonto ning Projing Pringgondani nanging temeka wayaning mangsa kala lah kok malah padha kaya kodheng atine iki piye nggir wah aja taren karo aku nanging tarena karo Harimbi iki dudu aku sing duwe gawe nanging bojoku Harimbi aku wegah yen didakwa melu cawe-cawe negara Pringgondani Harimbi wonten timbalaning ngadawa menapa Kanjeng Eyang apa tengkeng gemana musik ana ing menggaling putuku Harimbi lha kok dadi temeka dina iki pun yang durung nampa dawuh apa-apa monggo pun yang kajibah supaya misuda kelawan putuku si Gatotkaca Estunipun namung kantun ngentosi dhateng sowanipun kadang kula pun Braja Musti. Anggenipun kula utus supaya mboyongi dhateng sowanipun kadang kula pun Braja Denta. Jernyatanipun sampun pantok pepunton ning pirembagan menawi anak kula Gatotkaca ingkang jumenenata wonten ing Pringgondani. Braja Denta ingkang badhe minangka dados rangka wonten ing Projing Pringgondani Kanjeng Eyang. Ngono to. Inggih kasinggihan mekaten. Lah iki terus kepiye? Monggo nyatane wis akeh para nalindra-nalindra padha kepengin nekseni jenenge si Gatotkaca. Nanging nganti wakyaning mangsa kala temeka Titi Wanci Braja Denta lan Braja Musti adimu durung katon sowan. Putu Prabu Ngamarta wonten dawuh Kanjeng Eyang. Putu Prabu Ndrawati, nggih wonten timbalan Kanjeng Eyang. Murata matura marang Hyangmu ing Wirata. Sira Putu Prabu sakarone duwe penemu apa? Nun mangapunten Kanjeng Eyang, ingkang wayah boten saged matur. Jejeripun ingkang wayahe Ngamarta namung minangka dados tamu wonten ing negaring Pringgondani. Nggih, semantul ugi kula Kanjeng Eyang. Wonten ing nawala sedahan sampun serat bilih ingkang wayah Indrawati uga namung kinarya anak seni dhateng jumenenganipun si Gatotkaca. Mila menawi paduka Kanjeng Hyang tumunten nyuwun aturipun ingkang wayah Indrawati maripaksa kula mboten saged munjuk atur. Lha dalah Harimbi wonten timbalaning adawuh bebasan kabeh tanggungan lumadining wisudan iki eneng pundhaking putuku si Harimbi. Mula kang sangka kuwi sira putuku Harimbi ingkang wajib netepake marang wisudan iki. Menawi tetira makaten gending sampun dangu anggenipun angrantu dhateng sowanipun kadang kula kekalih. Ewadine dereng wonten katerangan Kanjeng Eyang menapa sakmangke mboten langkung prayogi. Menawi paduka Kanjeng Eyang tumunten nami suda dhateng anak kula pun Gatotkaca. Yen bab kuwi gampang, nanging yen ana muga-muganing kadangmu sakarone iki mengko apa ora jeneng kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Menawi tetila wonten muga-muganipun kadang kula kekalih menika dados tanggel jawabipun pun Harimbi Kanjeng Eyang. Miat langeneng kalanggihan aglar pandhan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga. Lah yen kaya mengkono tegese sira ingkang dadi tanggung jawab sarta duwe tanggung jawab babagan lumadining wisudan iki. Nggih kasinggihan mekaten.
Gatotkaca wonten timbalan ingkang dawuh Kanjeng Hyang. Mara majiwa kene kuluk ndak paringi dawuh ingkang terwaca nggih putuku Gatotkaca. Irikata tiyang Gatotkaca kinon mapak. Tetuka wonten timbalan Kanjeng Hyang. Adreng ibumu anggone paring dawuh kelawan Puneyang ing Wirata, lamun sira kuluk kudu ingsun wisuda lenggah dampar kepraboning Pringgondani ingkang wayah namung jumurung ndederek kersa paduka Kanjeng Hyang. Arimbi wonten timbalan Gatotkaca sandhangono nganggo busanane ya kuwi wong atuamu sawarga Prabu Trembuku. Nuninggih ngestaken dawuh ayu nggih. Monggo Kanjeng Ibu kula dherekaken. Irikata tiyang Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna Parta maneger sakti nira ing ujaran wang-wang ing kaya wis rampung nggone sira putu ngagemang rasuk busananing Prabu Trembuku kasinggihan mekaten Kanjeng Hyang. Mula kagem nyuwun pangestu kelawan ibumu lan wong atuamu kabeh supaya niring sambikala nggone bakal nggadhampar kepraboning Pringgondani. Mula sampun paduka dawuhaken Kanjeng Ibu sampun paring pangestu saha Kanjeng Rama ugi sampun paring pangestu. Miwah Kanjeng Wa kekalih ugi sampun paring pangestu dhateng ing wayah pun Gatotkaca. Saderengipun dumados parapatan hestunipun kula sampun sungkem dhateng tiyang sepuh kula kekalih. Ya yen to pancen kaya mengkono ndak biya warake mring sagung kang padha rawuh. Yen to dina iki Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati Nalindra ing Wirata misuda ambriwada Sri Nugraha marang putuku Gatotkaca lenggah dampar kepraboning Prabu Trembuku tilas damparing nata ing Pringgondani minangka dadi pengayemaning para kawula saprojeng Pringgondani minangka dadi nalindra ing Pringgondani jejuluk Prabu Anom Gatotkaca nggih. Irikata tiyang Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna Parta maneher ing putu wonten timbalan gandeng wis kelakon lan kabeh para narindra ingkang padha anekseni padha surak mawurahan manengker gumuruh. Mula dina iki putu Prabu Aja kendhatan sah gatekake mring sagung para kawula dasi. Elinga lamun Nalindra kuwi ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis bacining negara kuwi ning pundhaking Nalindra. Aja tansah bidak-bidake antaraning para kawula ingkang padha mapan ana ing kutha Goro lan mapan ana ing Karang Pratisan. Beri ngestaken dawuh.
kulup atmajaku Gatotkaca. Gandeng sira kulup wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda ning praja ing Pringgondani. Nanging tetepa lamun sira minangka dadi satriyaning praja ing Ngamarta aja kendhat sarta aja lirwa kelawan kewajibanira nggih ngestaken dawuh Kanjeng Gatotkaca wonten timbalan. Ana tembung dana siasat sama beda dana denda lire. Nalindra kuwi ora kena mbau marang kapine. Nadyan to sanak kadang kulit daging mitra kawruh tangga teparo sarta sedulurmu dhewe yen to keluputan tumraping negara paringana pidana ingkang sakmurwat. Nanging nadyan to kuwi wong liyan kebrayan jalma wanan saumpamane ingkang klebu tlatah negara ing Pringgondani mongko labu-labet tumraping praja. Paringana bebungah ingkang sakmurwat yo nggih niki ngestaken dawuh. Rama Kyai kula nyuwun pangestu. Wah, aja gembelo sirahmu. Aja glelek pacakmu. Luwih moncer yen to kowe dadi ratu medhah negara Banda Ratu Boyong Putri. Ning iki kowe dadi ratu mung kari nglungguhi klasa gumelar. Mula aja nganti tepuk dodo, aja nganti ngalake dodo. Aja sombong, aja sumuk mundak keweleh uripmu Gatotkaca. Nuwun. Marana smobang wangaruna katinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanikara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pine panca ing Paman Brajamusti swanten meriem Kiai Lindu tuwin Kiai Mendung mungel kaping kawandasa kacena bilih negaring Pringgondani sampun wonten jumenenganipun Alindra enggal. Oh nggih. Kula nderek mangayu bagya lan kula tansah nyengkuyung adekipun Anggir Gatotkaca. Matur nuwun Paman Brajamusti. Namung andadosna ing kawuningan jebul res ngendikanipun para sepuh ingkang sami nyebataken menawi kanugrahanipun sampun dipun gayuh. Pacuban tertentu badhe cumepak kados ingkang paduka lampahi. Sowan kula ngersanipun ingkang Paman Brajadenta mboten angsal damel krana ingkang Paman ketingal sampun badhe merang kampuh mboten ngakoni adekipun Anggir Gatotkaca wonten negaring Pringgondani. Kakang Mbok malah Kakang Brajadenta nguwuh-uwuh nglepataken dhateng Kakang Mbok Arimbi. Anggenipun badhe inggih menika mulyakaken dhateng putra panjenengan namung nyengsarakaken dhateng sederek braja. Sampun boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken parandene sampun wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Dinten sakmangke rayi panjenengan Kakang Brajadenta dados kraman wonten negaring Pringgondani Kakang Mbok. Paman Brajamusti wonten dawuh nggih Kanjeng Ibu Murina penggalih merga nampa ature Paman Brajamusti awat-awatono Kanjeng Ibu nyuwun pamit nggih. Putu Prabu Ngamarta wonten dawuh Kanjeng Eyang. Putu Prabu Ndarawati nggih wonten dawuh Kanjeng Eyang wela. Durung nganti 3 kedheping paningal Putu Prabu Pringgondani nggone lenggah dampar keprabaning Pringgondani. Lah kok dadi wis ana pacoban ingkang tumanduk. Ya mung sesa-sesa mbok menawa iki dadi panggasah pangungkaling jiwa.
Nalindra anyaring Pringgondani bisa lan orane ngrampungi perkara iki. Wah, Gatot mendelik matane ora gelem ngrampungi perkara. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ora nyono babar pisan Brajadenta eman temen ing atase kowe jiwa satriya lah kok kowe nerak sarta nerajeng marang sumpahmu dhewe ora ana gunane nggonmu matur mono ngarepe Arimbi angrep padha nalika sedaning Kakang Arimba tinemune kowe ndilak kelawan idu ingkang wis mbok kecohake kowe aja mbebeta karo bayi wingi sore ayu yen pancen kowe ora trima Gatotkaca dadi ratu mungsuhe Arimbi dudu sapa-sapa. Tobat kebangetan kowe Brajadenta. Kebangetan kowe nutangi marang kamurkane Arimbi. Ayo, legane atiku tak ajangi jembar kowe cah bagus. Woi. Utapandra tata Katiwisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana Kakang Mbok aku ngaturake sembah pangabekti iki kunjuk ora sandang ngaturake sembah karo aku sembahmu mengko ambo abang-abang lambe sembahmu ora lahir batin kowe Brajadenta apa dikira aku ora ngerti marang gedhoamu apa dikira aku ora ngerti marang lorakmu Cetha Braja mesti nggo matur kalawan aku yen to kowe bakal njudak lenggah anakku si Gatotkaca. Aja mbeda karo bayi wingi sore. Ayo nek pancen kowe ora trima mbakyumu wae sirnakno. Kakang Mbok. Sayektine apa iki tak tindakake iki mung kepengin jejegake barang sing bengkok. Kakang Mbok ora wenang tumraping negara ing Pringgondani. Kula sampeyan aja pisan-pisan njenengake Gatotkaca. Sing kudu dadi ratu ning Pringgondani iki Brajadenta. Kena kowe dadi ratu. Kena lungguh ana dampar kencana negara ing Pringgondani. Nanging langka ana dhisik batange Arimbi. Kowe ngejak apa Kakang Mbok? Iki merganing wah. Ah. Ah. Ayo. Gatotkaca wonten timbalan. Lah kok dadi kowe malah meger-meger ning kene? Iye. Kula bingung, Po. Kados pundi ngegelah kula tindakaken. Menika Kanjeng Ibu kaliyan Kanjeng Paman. Kulup. Apa sira kulup supe? Lali kelawan pangandikaning wakmu ing Ndarawati.
ngenggonana tembung sama bidadana denda lire aja mbau kapine pancen kala mangsa dadi ratu iki kudu dipentokke karo lelakon ingkang padha-padha abote nanging kudu eling sing salah tetep kudu salah sing bener kudu tetep belani nggih. Kata Dian Gatotkaca tinon mapakarka suta teka pira Kresna ing paman kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk paman ya tak tampa Gatotkaca ora kita nglodo sesak rasaku nggonku nampa sembahmu merga saka pokal gawemu ingkang dadi ratu ning Projeng Pringgondani ora luput saka panggula wentahing bapakmu ingkang kepengin ngembet negara ing Pringgondani sarta mblengket Projeng Pringgondani dadi siji marang Projeng Amarta. Paman mboten wonten raos sing kados mekaten malah kula ngertos piyambak bilih Kanjeng Rama Kyai Jodipati mboten tumut-tumut perkawis anggenipun Gatotkaca lenggah damparing Pringgondani. Menawi paman badhe kepareng lenggah damparing Pringgondani monggo paman kula caosaken tangan kula kekalih. Estunipun kula boten kepengin dados nalindra awit namung boten kepengin damel kagol kogelan manahipun Kanjeng Ibu. Tumunten kula kajumenengaken wonten ing negari Pringgondani. Upami paman samangke kepengin dados nalindra wonten ing praja Pringgondani, kula piyambak ing midha badhe ambiya warakaken bilih Gatotkaca lengser ke Prabon Paduka paman ing kedah lenggah dampar. Piye? Piye? Kowe muni piye? Negari Pringgondani kula caosaken dhateng paman Brajadenda. Woh, ladal. Jebul luput kabeh sing tak angen-angen Gatotkaca. Negara Pringgondani bakal duwe ratu nanging tinemune jebul kowe ratu sing jireh getih wedi mati. Kowe ratu sing ora duwe tanggung jawab negaramu eneng keraman wujute Brajadenda. Iki pamanmu dhewe. Ning nyatane kowe ora mentala. Kowe ora mentala nyernake sarta ngisas angkara sarta kraman ingkang mapan ning Projeng Pringgondani. Coba aku tak takon kaya ngono kuwi ratu sing kepiye? Yen ratune wae ora iso ngrampungi perkara, ndaiba kaya ngapa kananing para kawula. Gatotkaca, yen pancen kowe sagu dadi ratu aja nyawang sapa-sapa sing dadi kraman. Kuwi wajib mbok singkirake. Brajadenda, yen pancen paman wis ora kena dikandhani nyuwun pangapura, yen to aku kudu ngrangket paman Brajadenda tak ajokake nang Pradata Adil. Napa paukuman merga paman wis gawe geger negara ing Pringgondani. Bagus. Kaya ngono kuwi sing tak karepake. Ayo sirnakno pamanmu. Kowe bakal langgeng sarta tentrem nggone lungguh dampar keprabon ing Pringgondani, Ger.
Ayo Le. Nuwun sewu nggih. Paripaksa kula ingkang nengahi perkawis menika. Nengahi sing kepiye? Menawi dipun taker kula mboten badhe ngilani dhateng kasektenipun Anggir Gatotkaca. Namung kula nuwun sewu. Panjenengan mboten badhe saged ngungkuli kadidayanipun ingkang Paman Brajadanta. Lire kepiye? Menawi kula cariyosaken panjang sanget cariyosipun menapa dipun ilani kula tak manjing anggan astanipun Raden Gatotkaca ingkang sisih tengen mangke menawi wonten kalodhangan kula aturi ngeprukaken wonten mestakanipun ingkang Paman Brajadanta. Yo Paman Braja mesti kageh manjinga. Apa mbok anggap yen to kowe iso nyikep sirahku kowe bakal menang. Ayo Gatotkaca wateken aji jaya kawijayanmu matna sastra jendramu kowe iso gawe patine pamanmu. Wah pancen pantes lenggah dampar praboning pringgondani ora sah kagian gunung tanpa guna ora sirna margalayu aja tundang Gatotkaca. Aman. Serem-serem Tiwangkara kinggen ler manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucem ranyo maratani oh oh Paman mboten kinten babar pisan bilih Paman Braja mesti negaken dhateng Kang Putra. Paman Brajadanta lan Paman Braja mesti seda sampyuh. Paman kula mboten saged gesang
kula mboten saged nglampahi menawi kula kedah mukti ancik-ancik dhateng kunarepanipun pepundhen Paman Brajamusti. Kula nderek panjenengan Paman. Oh. Anakku nggih Gatotkaca. Aja kaget, pancen iki wis pinesti kudu ngene lelakone. Lan kowe tak kandhani. Aku karo pamanmu Brajadenda kuwi dudu putra Prabu Trembuku. Mung dumadi saka aji-ajining Prabu Trembuku ingkang nalika semana diparingi dening Prabu Pandhu. Aran aji Brajadenda lan Brajamusti. Kacarita aji mau kudu bali marang turuning Prabu Pandhu. Dina iki wahyaning mangsa kala wis nekani. Pun paman ora bakal mentala ninggal sira kulup nanging dadi kekuwataning lair kang aran aji Brajadenda lan Brajamusti. Ingkang tansah ngampingi lenggahe anakku Gatotkaca. Gatotkaca anakku cah bagus. Aja mbok kira pamanmu mentala dadi kraman projeng Pringgondani. Apa ingkang ndak lakoni mau sayekti mung kepengin nyoba kekuwataning Ratu Pringgondani. Dinemune pancen wis pantes kowe dadi Nalindra dadi pengayomaning para kawula. Atiku bombong le Gatotkaca. Negaraku wis ana ing kengesuwi. Prajane wong tuaku, tinggalane wong tuaku wis ana ingkang dadi Nalindra. Muga-muga anjayeng bawana pun paman manjing anggamu ya kulup ya. Pun paman manjing anggamu nggih.